Yeah.
Langgaran apa nih ibingan kayak gini sih? Jeneng ibingan apa sih ya? Margo. Oh, Margo tuh kan urgent kae. Anggerenyong ya udah Margo kowe. Apa? Anu wong kepet kemiki kowe miki. Mari nganam buri. Balik madem ngana. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Apa ya miki lagune ya? Anu pria menawan. Hati wis sampe kan tekan dhuwur apa ora? Ora dhuwur-dhuwur ora, Bok. Brebet teko. Oh, iya. Yuk, ya. Terus enak. Waalaikumsalam. Wis bubar apa? Turun. Wis mingkup nyong lho, Jen. Gari nembang kok gentenan kayak mikir dan cekel. Oh, lagi gari goblok. Den, nembang Den. Ya. Jangan kayak gini rata yang ngora kayak gue. Aboy. Amoy, oh amoy, awang awang mana ya? Amoy, wislah, wislah, isin doli. Ganti deh ganti. Ya, apa lagunya? Rasa ababan. Gara-gara kotok semua sih. Iya. Oh iya. Niko penontonnya kayak nyuwun lagu apa? Sing badem nembang monggo. Cek, jeneng wonge madep ngene kabeh iki. Oh iya sih. Mulane Mbak Fitri karo Mbak Dar ke sing di rumah ke pancen disengajakan gulih nang lengger ke nggo nyuguh para tamu-tamu. Kayak mas-mas ini ngarep kayak pada ngaduk benang kanang apa mas? Wong kon tuku kopi mik malah pada ngaduk-ngaduk benang kanang. Iya. Iya mas ke kopi mik gue. Kenang lengger nggak nerung kopi mik ya urung teka kena cokan ya gue iya. Kira lengger hiji-hiji cokan sakau neng korea tadi orang konsentrasi kalau sang katrok kesuwak barang apa? Bikin nembang baik kelalen bu, kon nerung kopi. Oke. Bakati sanco. Hah? Sanco. Sanco. Sakau. Sakau. Udu. Anaknya nusul. Dede. Lagunya nopo dede. Itu kecil. Oh nggih niki genjik niki. Minta babak baru. Oh ya, senang bae. Minta babak baru guys lagune yuk. Kayak kasu maring kok. Napa sih? Kok ini bae bapak iki mbok. Ora dibales. Ora dibales. Diwehi lagune ditawarkan nggih. Nggih, sakmenika gambar tamu undangan ngaturaken sugeng rawuh. Nah, niki mbok badhe ngersakaken lagu sumangga Pak Bu. Bu. Woi. Dadi mbok nyeluk-nyeluk Bu ke, mbok sing kalem. Bu, kaya iki. Ya padha meneng bantu ki mbok ora padha krungu. Oh iya iya iya. Lagune apa Bu? Bu, nyun sewu Bu. Gadah harta. Lah kan dilingo. Oh iya. Lagune santri pekok kana. Nggih. Ana jalukan santri pekok. Iya, kan mikir nek njaluk lagu Arumbia apa jan. Hah? Waro rojo. Oke, siap. Mbak, gedange dipangan dhisik, Mbak. Iya, iya, iya. Mbok tugel. Terutama sing duwe hajat, Bapak hajat, kali Ibu mbok badhe ngersakaken lagu napa, Bu? Oh mangke mawon. Oh, bapak mawon. Bapak mawon, nggih. Tapi disamuni ya, Bu, bapaknya nek kajeng nyuwun. Kan benten Bu, bayarnya kan maring buti nih Bu, nyungurung bayaran. Setiap lagu kalau di sini 25.000 lah ya, ya larang ya. Mero ya kenal lah. Siapa di sit? Warung pojok. Warung pojok ya, ya. Mas Man, urjennya ditabu Man. Orang nggak urgen, jangan nggak urgen, balik. Balik nggak nanya, kau redul bayan, kau kena gue babaran. Orang semacam-macam kau ibu mateng, kau pengen kau babaran apa? Iya. Urung tahu rasa pernah babaran. Jadi sing dia pajat-pajat tau urgennya, sing bab, sing mateng baru bujuk. Mateng bujuk nih, aneh dong. Mateng bayan, barang burungan.
meteng bae apa mbok cobae sih? Mbok cobae ping telu. Dadah lah kondangan. Ngecung bojo maning pegatan dalam maning gue. Iya mau ngomong anak-anak yang metu. Amin. Siaran langsung mbok dari ke bojomu bojo maning. Yuk. Asik.